Lah, ketemu dulur tuwa meneh. Mbah kewer-kewer. Jadi iki pas posisi ya, pas posisi nek Pantai Bobi ya, kewer ya. Iki Pantai Bobi. Lah iki pas kebetulan aku di bengi iku ketemu Nyik Sri A. Ketemu Nyik Sri A. Era. Lah iki iso ngandani ngene, impen iki masalah impen. Nganu Pran. Mas impen lah iki berhubung iki sing suhune apa ngracik. Lah tak didoki sisan. Ngimpine ngene, Nyik Sri A iki ngimpine ngene. Era. Ngimpine iki numpak jukung, era. Nggawa watang loro, watange loro. Lah aku ora iso nafsir wong aku iki apa gawene ngulang ngaji ya ora arti ya. Sing paham kan iki makane iki ame tak demblokno karo Mbah Kewer-kewer. Lah lek menawa apa ora mlutut era kena gawe tesper tuku sepeda onto. Rak ngono Mbah. Masuk. Sebenarnya kowe kudu dieling-eling iki ya. Dieling-eling. Pokoke iki 2 3 era 6 7. Lah iki dina apa, Mbah? Oh, dina Jumat wage. Jumat iki piro, Mbah? Ah, Jumat ke 6. Lah wage papa. Berarti iki engko tak takokne Nyik Sri Ameneh ya, Bran ya. Soale watang loro iki sedo penasaran. 6 7 iki. 6 7 Masuk. Wah, tesper ya, Mbah ya. Ya aku aja lali. Ya bono. Oke. Ya wis ngono iki engko tak marone nganu Nyik Sri A. Iki jare Mbah Dukun kocar kacir iki. Kocar kacir ya. Dukune kocar kacir, mengkakang. Sing penting ora apa ngolosetin ya, Mbah ya. Ya, Muga-muga ora ngolosetin ya. Entuk tesper gawe tuku kopi ngene bae. Ngono. Ya wis dulur tuwa tak. Oke. Ngontek Mbah Sri asik ya. Wis ngono wae. Masuk. Kewer.